balik maning karo kakek salam kapak baju masan kula nuwun sedulur kepriwe kabare kadena ki ya. Sing sehat sing waras sing selamat. Ketemu maning karo petani wanita Indonesia, petani satu-satunya sing kedondong saka Raja Banyumas Jawa Tengah. Petani wadon bahasa Indonesia nek petani perempuan ki. Bu Astira sing sugih duwe tuku garam malah gareme di ya wong tuku garam kabar seperti dibuang tok iki. Iya. Tetek dong alhamdulillah kowe. Wong ora sugih kepriwe wis tuku garame dibuangi tok iki kok sugih duit ya. Sing penting jangan lupa bagaimana Bu Astira. Jangan lupa. Nah, bahagia sehat selalu aja kayak wong susah, aja kayak wong susah. Iya.